Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Wonten apa karo awak mriki? Petruk. Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, Aku tak takon karo kowe Wangsulana. nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Oh nggih. Leres. Lha pripun to? Didhawuhi dening Sio Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, Penak awakmu. nek boten purun wangsul, Mapano, pancap pundhakmu tak gembol dasmu dina iki Petruk. Jaja muntap ler kretap duka yayasinipe netra kocak mondar-andir. Oh, Nun sewu Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi niki sore. Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancen pundakmu tak gembol ndasmu. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo mateni Petruk, mang mateni. Lah sak dadaku kan gunung. Mang mateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa, nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Rasa ngrekos-ngrekos ta. Suarane dingku sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Gua mang pateni. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula dradratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampeyan ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngoten niku. Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan niku arepa ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karena nggih nganu kudanan terus kula pepe, lah niki mau dijakane Petruk terus langsung budal. Wonten nggih nganten niki karang wong ra duwe, sinuwun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku yo mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandhane nganggo ingkang jangkep. Ngono nggih, ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu.
Dumunten katimbal nama wigatosipun Petruk dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae Paduka Kyai Prabu Gedang Legahi Bawa Laksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Ponokawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun padha rarja sapraptanira Ponokawan Petruk nunamit pasang Kalimantabi tinebene kilodone dumawahing tawang-towang linepatna ing tolak manus sinuwun lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Ponokawan kula menika namung batur kula menika namung kawula andhap panggenan kula mila menawi wonten kiranging tata krami kiranging nggawuh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunju. Ponokawan ndak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Ponokawan Petruk prayogakna. Lho nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokawan Bagong padha rarja sapraptama. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Ponokawan Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kanthong bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk nun inggih kula pundi nggo jimat paripe Ponokawan Bagong padha rarja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku tampanana Ponokawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ponokawan Petruk padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong, dalem Den, slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Petruk Bagong padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Ponokawan prayogakna. Ponokawan Petruk lan Bagong padha rarja. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Ponokawan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk kanthong bolong wonten dawuh sinuwun. Monogagi matura. Sowan moning praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sa paduka Sang Nata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Ponokawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Bila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita langgunggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan. Mula diage matura Petruk, matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku mung mogok-mogok teng ngajeng griya. Mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk.
bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak eneng apa? Nek bapak kuwi ndek pinginan, nek bapak kuwi ndek kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petro, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirokke suwantene bapak. Iya Petro ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungso. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Iya Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas, bagya, mulya, gemah, ripah, loh, jinawi, karta, tata, toraharja. Kawula uripe padha ayem, tentrem, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta, rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semana kondhang negara ingkang panjang kunjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Tru. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan, ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha ngudel bingung numbuk bentus gugu sakarepe dhewe. Sawangan kabar sobar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra kawruhe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Tru. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket marang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petro, nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Tru. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta,
sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing ngomong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembada dadi pamomong, ora sembada dadi pengayom. Mula nek nganti ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku Semar niku nuwun sewu wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak mat sinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa diya-dineya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Limasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Limasada mujudaken negari kang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro nggih. Wis rampung kok. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menek nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Merga ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ngibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diatur rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados samangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun matuk pun gathuk, Ndara Janaka ora matuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Yodipati kepiye? Rasa kokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe labuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den. Yen pancen bapakmu mbutuhke Probaya, aja metu saka bapakmu. Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan muning praja Ngamarta. Petro matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun?
Petruk aku ya sarujuk Petruk yen isih kurang Prabeya yen perlu satriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa sing wigati mengko bapakmu kelakon penjagane wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan Ndara Werkudara sarujuk Ndara Janaka mathuk Ndara kembar wis cocok monggo sinuwun samangke kula aturi paring dawuh kepareng paduka tedhak dhateng Karangka Dempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karangka Dempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada Kusik Petruk sabar sawetara iya sebabipun ewa kaya rasaku bingung rasaku Petruk inggih sebabe napa krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati lho Sinuwun Ndarawati iya Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos ana Petruk wigatosipun wigatine tanole kejaba nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada iya dipun dadosaken menapa ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada mongko rawuh luwih dhisik tinimbang sowanmu kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuh para Pandhawa kudu ngenteni pustaka jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karangka Dempel Petruk oh gom Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa, Gose. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Arga ngapae? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu ngono kuwi Bawareksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan, wis ta mundur. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangandika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa, kula nyuwun parilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu. Niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan,
ketukulan ditandur ora tukul niku sing gawe Gusti. Iya. Nah saniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra Lenggasini Waka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning ra kok ora ketaman pegeblok. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, ana kawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, ndak ora ketaman pegeblok. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegeblok niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten mriki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Mergo ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe mergo mung kepengin kedulungan derajat pangkat, mergo mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu saniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Limasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, mergo nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Limasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Limasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal, wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mampetang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampeyan. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Nek nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal,
nek diparingi Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kajembel. Ngoten mawon. Ngantos atus lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka. Yakin niku kula mboten gawe-gawe. Manus maring jajalan sukertaning bawara iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho. Kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu wae karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gak wangsul nembe takonku ade pertitis. Derajatku ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap Ndrawini kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibuta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake men derajat karo pangkat. Madal, nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia, aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe iki wong elek nyolok mripat, dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Malah denane wis bacot wani ya wis bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangga iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem, ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakange nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar lan balon kayangan iki Semar iki derajate apa coba aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan.
Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sakune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandane. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ping telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali miceng lipate. Wong sabar kok. Ora sabar ana ngene iki. Ora wedi rasa-rasa terus. Ya wis. Aja tak enek iki. Ya. Aku meleh to. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedhela wis teng krujuk ya weteng. Ya ora sang bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasakekan gunung saiki iki Bali. Nun, saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Pandhawa, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau lamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arep sampean duwe nenggala, arep sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jan wae tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dimestekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkolmu ora. Angkem ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sakranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Puntadewa kok. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Parap marswani jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele, mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njuruk ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa. Truk. Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk.
Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyut, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku dong raup to. Hus. Prabu Baladewa. Nggih. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngono iki aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngono iki bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngono iki bapak wong sekeng gedi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani, wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumeku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru? Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur ya. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora dong kok dadi nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak ki wong kene. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang. Diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Boyo sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan kok santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Kowe genep setahun kowe buka toko besi. Oh disandel kok malah buka toko besi ra yo seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, ditenter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nek kene papane wong nete. Metu Jawa, gelandang negara regane adipati. Ayo, ayo. Kok balik meneh? Aku men nyaut cagak kuwi mau apa?
set ngubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham. Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 e, Tru. Ayo ngoyak Baladewa wong menane kono. Yo.